Ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapane kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Mongko Pandhawa ora komplit. Heeh, Ndara Sedewa lunga. Heeh, mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya, pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Heeh, mulane kuwi. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Ngene wae truk kowe sang ora disangu, dikumpulke ayo tuku peti. Heeh. Diukur awake Semar, ora ana sing cukup. Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kuwi kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-cita ya, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madheg pamonging tanah Jawa. Dapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Piye ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo sediap siap. Takon joget we manut kok. Bola apa-apa karo duit ya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben. Wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong, nek bapak midhanget ature awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyakra bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendonong. Terus anu apa nggon komputer mak. Tit. Kuwi apa kuwi? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak tit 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 nek mak tit terus disetrum dadane jeduk jeduk nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek seda mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le seda nek wong tumindake apik. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekan ning pati. Oh, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger ning negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandura Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engko mari apa mati wis pasrah sing gawe yo mangkat wae Truk. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Amarta gawe kisruh. Nyo tampanono dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok titah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok dadak kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelang ya. Nuwun sampunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura? Ora. Dinuta Kang Rama? Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe, Petro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-degi ora. Wedi rewe. Rama. Ayo wedi wong dihukum mati ora wedi. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Petro. Mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyo tampanono, Petro. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Truk, Nun, kowe tak kandhani nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak. Oh, Ndara Garkaca Ndara Antarja. Heeh. kon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo bak ya. Mudhar kowe. Kula melu to? Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Ora kapok, tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndarantasena iki ora usah dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Minta maaf, Truk. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Heeh. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Truk. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngenten iki lho. Dasare SDM-e tinggi, piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih ta? Heeh. Nah, terus selanjutnya Kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lelakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja? Ah terus sampean mrene ngopo? Mengabari, ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ndek tata krama, ra ndek unggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malik apa wonge? Amen aku. Ah sak karepku to. Lah iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo wong loro kene. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Tenane. Sembrono ora. Lho, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake ra apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapa Njodipati. Oke, oke. Gleleng iki, Truk. Gleleng dengkulmu kuwi. Ngopo kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Ties. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasah kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe, gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Amen. Canggleleng ya wajahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Iya Tru ya. Wis saiki do merem. Sedakep matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Lukus luku batak. Bathok. Kuwi wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Truk. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kelurahan Petruk kantong bolong semawuri Kelurahan Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara.